jeliteng kok bos. Ndih ra ketok wo. Lagi lho bos. Iki lho, baterai iku lho. Oh. Asu watu. Ndi. Bocotan. Usus, coba lepasin. Ngeri yakin ngeri. Kok gutang apa ya? Lah kesogok-sogok. Kesogok apa Mas Pur, ndek ngetok ya gutang kok. Bodhe lho Mas kuwi. Ngeri. Bodhe tenan iki. Wis aman. Ndi anune ndi lenge sijine? Kuwi nang ngisor peleman. Ngisor apa? Peleman. Ya kuwi ngarepe sampean kuwi. Ngaturan iki bos siap. Iki bos aman. Jeliteng kok bos. Ndi ra ketok wo. Blung. Wah, ini bro, ini kepalanya yang kena mana ini bos? Kurang ngekrek nih iya ya gede ini bang. Pelan-pelan. Mas. Asas pelan-pelan. Pegang sama ini. Ditekap sih. Weh. Masuk kakak. Mas. Ini kakak aja weh. Kok kepenet. Yeah. Yeah.